ya tangan dikau. Yang sira memaksa berua. Ayo beli beru. Hari kudu ngomong kita ngintil-ngintil bae ning bocakin. Dah lo. Yang priwen bega bocakin pusing dituju. Iya. Bangka jagat bengi wayamene. Oh. Mangkat sing umah. Heeh. Tek delengaken besing kadoan. Sampai lewat toang, lewat dalan Pertamina, lewat ning sepi-sepine. Iya. Indahnya bocah ki garep mendi ya. Iya. Bokat anak kandanya karo sirana. Durung kandang. Durung. Ya malah kita masih dadi gemeter bocah dirubung-rubung. Dirubung-rubung dah wong tabrakan. Ya tutup kaya konon do ayo. Karena jagatnya bengi wayamene sira mangkat sing omah. Gawa gembolan. Arep mendi sinok indane ku. Hari sampean arep mendi paman. Lah. Yung paman bari tugas ni kakangmu. Ya ye. Wong ganteng aja adoh yen adine kita mangkat sing panggonan tulung tiburana. Sebab kun ku bocah wadon sing dadi kawatir bokat dadi sasaran yang bocah lanang. Bener kakangmu ngomong kayak konon kan? Ya bener. Ya iya. Ya tugas sih tugas. Terus? Tapi sampean ku aja gawe risi ning ayu salama. Udah kita dari siya kenang apa gawe risi di senok. Ya sampean mah kita nang ngalor melu ngalor. Kita nang ngidul melu ngidul. Ya toli wong ngintil-ngintil sir nang itu kita nang ngetan si priwe ning dana. Ya aja kok sih setiap waktu beli paman. Dika mah kaya tali rapian rimpet. Hari apa-apa ku. Angel tadinya kita gelumbang-umbang sing kakangnya sing adine. Iya. Hari dituruti ya priwe dia. Iya. Hari dituruti kayak kena kejadiannya. Problema. Apa kun? Ki sing ngintil-ngintil bayawan bengi. Apa kun? Indah-indah herder ya. Oh. Herder dah kita nang rombongane gopok. Nah, Bocah. Paman Pati sing suka pura. pengen ngambil payu-payu rabi. Iya bener mang. Masih bujangan. Iya pas. Sampai wis kaki-kaki semene. Masih bujangan. Ngomong kudu jaga cangkem nguarin kita wis kaki-kaki. Sengit yang angkat. Ari wong rumah tangga mah tergantung niat kenang apa sih kita dikawin-kawin. Kenang apa? Ah, yo ngarep sapa sing gelemin ndak ada. Jalega, yung mangsa payuwa. Ya kuno rai kereng mengkono kenang. Saking mak kita garep kawinan. Ku nang tirakat bae kuno. Karo bocah junti. Ya Apa Allah. kuno? Bocah kok. Apa bocah juntine ku? Ya kesing temen sakit mak kita kok. Baka sampean pengen payu, mana melu bos Elsi. Di bos El. Mana bos Elsi? Mungkin aku. Deh sembarang. Itu tuh kayak konon do. Kira-kira gawa apa sih gembolanku? Gawa perbekalan. Gawa perbekalan. Iya. Emang penjongnya garapan men dimangkat waterbom. Beli paman. Bukatan arep nudu mono ning rame-rame arep jalan-jalan. Ora paman. Hari kono arep gendi. Tapi tulung ya. Iya. Sampean aja ngomong ning Kakang Adipati Jaya Menggala. Maksudnya? Kula ku minggat sing Sukapura. Astaga. Minggat. Minggat. Apa lantarannya urusan karo kakang? Beli. Bukan terbutan warisan. Ora. Hari kono minggat apa lantarannya do? Karena kulane lagi dua kepengenan. Astaga ban yang kedato. Banteng-banteng. Lagi dia kepengenan. Sawurwe paman setiap awakmu dia pengenan lamun terang-terangan lawan kakakmu beli mungkin beli dijumponi. Aja maning pengen sing bahan murah, sing larang pasti dijumponi. Emang senoknya pengen tuku sepeda listrik, Dudukuan. pengen tuku motor anyar PCR. Ora. Ari konon pengen apa indahnya gua? Kulane ku pengen nuntut ilmu. Loh, Pengen jadi wong pinter. ya emang tujuanmu bagus, Bagus kan? tujuanmu baik. Ya. Tapi kenapa jadi persoalan sampai urusan? Ya watir engkone bakal wawara ko paman. Bisa nih. Pasti engkone ora diizini. Dan oke garapan luru ilmu ning Tegal gelap. Beli. Mono ning Glayem, Ora. jembatan Ciwatu. Wis sampean mau usah weruh. Ah, bagi apa mau ciwatu-ciwatu? Ya bukan kono gak ada pondok pesantren ini kan. Ning kono ku Iya. ana gurune beli. Ya, yung kita pengen mondok ning kono. Sampean kok. Iya. Dari beli kerungu sangam. Hari ngomong. Iya.
Ngomong apa coba? Lembuk. Angkel. Bandel mah. Iya, iya, iya. Dek, Non. ampura lamun dianggap Rama Paman mengganggu kelam kesenanganmu. Tapi kenapa Paman selalu ngintil-ngintil khawatir, Dok? Karena sifatnya awak buang wadon, bahkan masih bocah, khawatir jadi sasaran yang bawa lanang. Ora apa-apa, Paman Pati. Iya, Kula ngargai ning tugasnya sampeyan. iya benar. Wale-wale sampeyan diangkat jadi pati ning Sukapura. Iki karena sampeyan wonge gagah, Ya. tandang, trengginas, trenggiling keding. Tergiling ya kita nak kursi kandel sisi ke bucak kari ngomong. Sampeyan mari, Ngomong bener-bener kursi nama kebungi kora peta. sampeyan mari di alam ning kula kayang konon. Tatak tengginas. Iya, tandang trengginas Ada sampeyan. tali tergiling. Gagah perkasa. Omaning mangkate awan ya nok ya. Kin masenoknya durung ngantuk. Durung. Nonton sandiwara beyo. Di Ning lombang. lombang. Ning lombang. Sandiwara apa? Ih sandiwara dui warna kok. Di warna. Iya. Ngamblenakan. Nang apa sih? Tembang bae. Ah. Sandiwaranya? Iya. Iya Anak sandiwara. lakonnya beli sih sandiwara. Ya naningan. Ah. Anak. Anak. Saking bae sing ngrungoknane ngrungoknane nembange bae kuno ya. Iya. Iya. Iki lagi anak acara wong ajatan. Kenapa sing ngajatan? Kang Taryono tak ana ya? Bapak Tarjono. Tarjono sing Ibu ngajatan. Waryati. Iya. Tapi dari majikan aku wis balik. Balik mendi yo omah ini kene. Omah ini kene? Iku malah memajikan ini ngiringanku. Astaga. Kuno majikan kuno. Tuh kayak wong India. Kirain kayak wong India teman yo. Iya, di luar kayak kita ya. Orang Mas. beda jauh sekarang ini kita. Itu kan sumber majikan kok si pada. Iya kan mau bakar sih macam udah kayak koci. Ya koci mah ya pada belancip. Koci ketindihan bature. Angdol. Den. Are koci katendenan batu resi kayak ngapa? Ah, ya pengok. Pengok pisan. Tegelan teman sih ngomong ya tuh. Jadi pengen nonton sandiwara? Nonton sandiwara. Ya ayo. Oh, ambil senoknya oli batur nih kan anaknya batur. Oke. Majikannya masih melek. Ana nih ngiringan. Singa witawan sampai ketemu karo majikan wadon nih Pak ya. Sampean kok? Ayang apa sih majikan lanang itu? Iya ya, paman. Iya, Bu. Majikan lanang Bapak Tarjono. Iya tuh. Akang oli titipan surat simuawan kau orang hilang-hilang ini. Ya, sampean mau wong gemi dirawati be apa bega? Iya, nyala mendru lesu. Ini saking batu kakang Sing gigi. sapa? Bapak Rokui, ini sudah jembatanku. Li ketinggalan kanggo bapak tadi, Bapak Jono. Salam spesialnya kanggo senang tedi sing duwe sembako. Anak kan senang tedi Ana sing duwe nyanding. sembako. Mamai Anissa nyanding. Kanggo nok uun sing duwe Hongkong. Mm. Mimi Kevin sing duwe buah. Iya, Salam khususnya kanggo ibu tuan rumah sing masih melek. iya nyanding. Iya kerja barengnya karo apa sih? Karo Mas Rio sing duwe prasmanan. Oh. Mas Rio legendaris. Rio lombang. Ya toli. Kuning lombangnya pe temen sirane yong meotingenku. Semana lah sing wingi ini kan bandrengan Sing ya. wingi meluan. Ning jerone akeh wong kono nok. Sapa-sapa. Ana nok sandi wong gembleng mayen. Ana dong. Nok uun calon Nok majikan. Yuyun. Nok yuyun calon majikan maning. Bos Demang. Karo bos Dharma Ayu Bunda Akila Ayah Akila. Iya. Nok momone kedik di ketinggalan. Kanggo Papai Wahyu, Mamai Anissa nih keding. Anak Mau Mamai Anissa nih wis daftar paman. daftar apa? Arep makan luar negeri. Beli. Hari konon. Daftar pengen ditembangi karo bisikan setan. Bisikan setan. Bisikan Cina. Oh cinta. Cinta. Iya bisikan cinta. Enak kan yang lagu kun Ya kuno. enak namun sing nembangnya enak. Iya busa saking maya Oh beli. jajal. Ayo ang. Lagunya Kumpul diri. Hongkong. Mungkin senang tedi. Rabut cinta wong se. Hongkong. Senajan nate di bos sembako paling sayang umpama cinta bos Nelsi wis nempel ning dada mimie Kevin sing gawe mimie Kevin ora berdaya mimie Kevin mimie Kevin mimie Kevin mimie Kevin mimie Kevin
bos sembako Ape senang tedi, Ape bos sembako Ape senang sapi. tedi, bos Ape sembako sapi. senang tedi, bos sembako Mame Diani. senang tedi, Mame Diani. bos sembako Mame Diani. senang tedi, Mimi tarare Diani. yo. Mimi Diani. Bos Taiwan, Mimi bos Taiwan, Diani. saparane, bos Mimi Taiwan, Diani. bos Taiwan, bos Taiwan, Mimi Diani. bos Taiwan, baik, bos Taiwan, Mimi bos Diani. Taiwan, bos Taiwan, Mimi bos Diani. Taiwan, tararing Mimi yo. Diani. Suwun Mama Yanisa, senang tedi, Iya. bos sembako, Bapak Wahyu, suwun, bos Elsi, tararing you, bos Bos Elsi. sembako kesuwun anak tadi ya nok uun. Iya. Alah bos buah. Tararing you Mama Anissa. Bos buah, bos buah, bos buah, bos buah, bos buah. Senang tedi, bos Bos buah, sembako. bos buah, bos buah, bos buah. Kesuwun. Bos buah terus bos buah, bos buah, bos buah, bos buah. Bos buah, bos buah, bos buah. Bos buah, bos buah, bos buah kesuwun. Bos Elsi, bos Elsi, bos Elsi. Alah, duit bos buah ya. Kenapa nyebuti bos Elsi jaluk kayak panganan? Alah, dek. Bos sembako senang tedi, semoga lancar sukses, sembakone berkah barokah. Suwun nok uun sudah Hongkong bos buah. Iya, karena Mama Nanang tadi Anissa. ya. Suwun. Bayi Dalam paman. mau pitakoran paman dur dijawab. Paman penasaran. Indane arep dengan dinuntut ilmune. Kula bakal terang-terangan yang sampean paman. Lui bagus terang tangan wong ayu. Tujuannya ayu salama iki pengen tekanin gua pamijahan. Gua pemijah. Iya, Dadi pengen nuntut ilmu. kula pengen nuntut ilmu. Nih gua pemijahan. Ning gua pamijahan. Gurune siapa sih perlu dituntut bayu? Syekh Abdul Mukhiyi. Bener. Tekduga sedurunge yang imas. Lamun awakmu bakal nuntut ilmu ning gua pemijahan, sing dadi guru Syekh Abdul Mukhi, sing saat iki lagi berkembang dia, akeh anak buane, akeh anggotane. Tulung nok. Aja sida. Mangsa petahak kira-kira. Loh, kok sampean ngomong mengkono? Sebab kiai zaman kian akeh sing dadi korban tentang santrine. Ayo balik mana balik. Paman, Iya. kenang apa konon bisa nih kula terketuk pengen nuntut ilmu ning kono? Kenang apa dari alasan senok? Kowe entar ning beja. Oh iya. Ajaran-ajarane Syekh Abdul Mukhiyi iki bisa gawe slamet wiwit dunya tumekang ning akhirat. Dok. Aja terpengaruh karena ucapannya wong sejen. Bukankah sinau di agama dewe Sunda wiwitan. Kakangmu ke gedung agama Sunda wiwitan. Lamun sira berbalik tentang ajaran mandat jare garap gawe izin kira-kira. Ayo balik. Kula ngerti ning lebakuan paman. Iya. Mula ing semono ning waktu kian kula wani bertentangan karo sedulur tua. Berarti sira ki agama cuma kanggo lantaran. Loh, Anak teh kata apa sejatine sira? cuman pengen nuntut ilmu. Akeh guru kuno, pirang-pirang pondok pesantren, beli kudu di gua pemijahan. Ayo salama pengen mancing ning agama Islam paman. Astaga, astaga, salama, salama, Salama. elinga nok. Sira pengen manjing ajaran Islam. Iya. Nok kengelan ku manjing agama Islamku. Dekang dekin sholat sembahyang, lagi enak turun tangi, adus bebersih. Ayo balik, balik. Mau aja paman. Ayo balik. Paman, Balik. ikut dingin. Sampai Ayo aja balik. cuma dukiran-kiran baik. Iki cur. Wes tak perlu. Siapa ki? Sabar, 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 punten. Wis, sampean yang ngalai. Aduh kiran-kiran wes sampean mah jadi wong. Sirane akal. Lah kemelas pase sampean mah ning wong Wis, wadon. yo. Gila-gila. Wah, sampean sing dadi wong tua ngalai, Wak. Adate baka wong masih nom ning anak masih gede nafsune sampean dadi wong tua kudu gede ambas segara gunungnya Jawa ya. Adate. Sampean itu karo wong tua sampean kudu beli kena kayak konon. Saking ben tua-tua gak nguntak. Astagfirullah. Tua-tua muntah. Beli kena kayak konon. Kuno. Baka wong tua iku wajib dihargai, dihormati. Sebab lamun laka wong tua beli mungkin lamun laka wong enom. Orang kita mana baik. Mau metu sing telas sirama. Aja. Ditarik-tarik tangannya kula lara beli. Iya. Wak sampeane wak, singaran anak mah tetep
anak wah bagus blesa ke angger sampean anak mah dipateni mati diurip-urip tolik bas lamun bocah kidangannya digeret-geret toli potel sampean angger sing rugi mah ulah mangedingaken karo sampean tinggadak temen diwarai iki anak-anak sampean lamun mengko angger bae sing berobat angel kadi jonclok jauh teka batur maning omah Ya. kin mau wis mangkat-mangkat teh awe ngendek-ngendek iya wis hadiran dua kaji wis meneng sampean nang kono meneng tahan emosine toli seno kesing dadi Kata ini sih. ayo nak patenanan Dugan liyo kan. ayo nak beli patenanan kena anak ngomong baris dia aja mekal bae Iya wis ada beda kata ini. Yang kita kan suwe-suwe. aja sing ngaran anakku wajib ngebakti karo wong tua Anak. iya Anaknya siapa? ya ku senok anake wakuwen ku Kita anaknya wong kuan. iya Tinggalin jabang jauh. Tinggalin amit-amit jabang kosir. Beli pengen jadi anaknya wong kuan. astagfirullahaladzim oke bae Kita duduk anaknya duduk. duduan hake Duduk. ya Allah berarti bisa lah sangka ya Kita kiputune. Apanya? ana botak tunggulan liga bang ora buta tol sampean man kaya wong wuru-wurua ya ampura ripokat kula mana kari dengan kata anak sing putu orang dalam keadaan ah itu litika kudurung 40 dina wis lunga-lunga durung patang puluh tekan dina kapan sih tikahnya kok yang lawas Yesus ditangkane kita mah durung balik-balik kacan masih ning Mekah Mekah. Masih Mekah. Yang mana? ayo balik balik le Beli. wis beli kena ngerti lamun dudu anak sampean duduk duduk ya Allah ya wis sampura ya yu ya wis sing ngaran wong rumah tangga ku beli kena tukar jogrek ning dalanan Iya. bokatan diwangsal-wangsalaken ning sinden kiwasan cok ting moyoki apa segala Matangga wong bisa. lanang madate ya kayak nyari wong lanang wis mengkel kaya rumah tangga kaya mengkel bagian rapinya ayu ya beli kena kaya konon sampean ku ya mas ya dan ditakan kudu wong wadon kita tukar jogrek aja ning dalan ketangguhan wong isin kono diwangsalaken tuku salak je masih pentil beluluk murag ning kalen iya entok talak angger ngintil belak beluk ngajak balen Kalau mesin deh. singaran laki bakal bis rumah tangga kejebloke kepala rumah tangga kejoblok kecelo bakal kepala rumah tangga kudu priwen je wajib nafkahi sandang sanding lan sandunge kita mengkel kita beli kenang sirak dia tulis sampeane yo sing nrimaha dadi wong wadon mbu 1000 mbu 2000 nrima penghasilane wong lanang Stop. Ngomong kok silabas bae. Kayak sepur. Sampean ku salah maning kini. salah bae temen kita kuya Mau disangka anak karo wong tua. iya Ien disangka wong rumah tangga. Kita rabine konon. iya Terus sakitnya kita nih wong lanang kuat. iya Abit-abit cabang mandi. Ini. tak saturun disangka putune beli geleng disangka anaknya mbok tekan yang lakinya sampai kiri-kiri Aduh, tadi rabine maning di yang kone pada kenang dampak. rumahan bakal wong durung jelas duduk persoalannya wong namanya kenal takon sing bener Takon dingin. sampai wong apa wong loroki ya kula mah kenang saking sasae dia sampean politikan sasak nang apa yang danak ya sampean ngotot-ngotot je wong wadon sampai adu-aduan ya dua-duan contohnya ngatur urusan kita lah yo ngaduk wana loro Kang aduan alur pasak kira keluar iki contone berarti dia larang lah nah tapi barang dien ke aduh cejen kan Kayak kerasa banget. aduh cerok sampean gue geret-geret bocah wadon gue nang apa ngalir kita dia kerasa komod kita mau botak kerasa Mati rasa keting.
Ya buktinya bocah wadon digeret-geret adu-aduan berarti kan ngerasakaken Ya lara. takon ada dingin, apa sih jadi persoalan? Senoke apa nok nyolong lambine wong kuwen? Beli Utang beli bayar ya. ora. Hari kono Sebenarnya mah pun ku wong sejen dulalen. wong sejen dulalen. Wong sejen dulalen. Wong cuma ngintil-ngintil baik kita. Idi ai Pun ku idi. kudu pegawaiane ku kudu demen di bedalang wadon. Kita kudu ngintil-ngintil baik. Awan bagi awan bagi. Kudu pakatalang wadon wis tua dipecat. Sirat. Ngomong kayak wong yayaha. Apa sih? Kapan kita ndemel dalang wadon? Ari sampean ngintil-ngintil baik kita. Kita mendekokong kakangnya sira. Sampean mah dikongkon ke kanggo kesempatan. Ya mau dikokong mah kudu nurut. Oh, narik-narik tangan ngemek-ngemek apa? Yang kita kan suwe-suwe. Sira sih teman kita mah. Yo kita lagi datang lagi kaca dewek kayak. Dingin gak bingung gak dina ngomong wong sejen dulalen tapi kayaknya akrab. Kin ki pepati. Pepati. Pepati Pepati sing endi? sing Sukapura. Sukapura. Temenan kok mah temenan. Iyang mulane ka. Temenan kon mah. Macan sampai mongkok-mongkok. Ora nyidam. Dika kuya nemen ya paman. Bunuh diri kan. Dudu bunuh diri. Dikasih membunuh nggal uang kukang anu paman di Ya kuno kita mati dukung ke sembarang atau rokok kan itu tadi kaki berbahaya aja DS ayo rombongan penyakit corona bos. yang kita kan Pepati Singapura. pepati Sukapura Sukapura. Iya. Kin sing dadi pepati ya. kuan mesti sorosnya bau rasa mana dintut Demit agung pangapunten sapudayak kelepatan. aduh Nyembah seorang senopati kudu dihargai. Demit agung pangapunten. Nyembah cantik. Kula saking ngrikine mawon, saking ngrikine mawon. Kenal karo bocah wadon kian? Mboten mengenal kula nembe kepanggih dateng ngriki. Ari sirane Gusti. Jaluk dipun pangapuraning segala kesawonanipun. Satus ampun sewonohipun pasrapating jaluk urip. Reh ning kula bliweru yen panjenengane kepepati. Musuh nyaru ancam-ancam najan mama wonge monyong buat di Sarawak karo apa ngomong sembarangan baik Gusti, ampura bokat kula ikut campur karo kita persoalan. pengen beru identitas sira. Pengen kenal karo kula. Siapa sira? Kula Abdul Muhyi Gusti. Abdul Muhyi Nggih. Syekh Abdul Muhyi Iya. sing gua pamijahan Iya. gua Sabarwati Bener. Syekh Abdul Muhyi Iya. agungipun pangapunten sabudaya kelepatan
turun sayang. Ya buta di dewa, buta di jawatan. Masa kudu dadi pangamula bae. Iki wis sandiwara Yen wahai. eman aton eman yen sayang aton sayang yen eman aton eman yen sayang aton sayang aton sayang Aduh, Wis kah? Aku dolanan gini, mau telukin ki. Kedingin gak? Ari sampean bisa kaget nganti sujud sinembah kelaban isun setelah weru yan isun Abdul Mukiji kenang apa emangnya? Karena tujuan kula pengen nemoni panjenengan. Pengen nemoni isun. lebakin. Bakal kudu ngomong. Karena singawit mau, singawit satu ring dalan. Sing dadi bayangannya bocah wadon kian pengen sabda guru kawan Abdul Mukjin. Ari kian bisa kenal karo sampean siapa sebenarnya? Ini adine pimpinan kita. Oh, adine pimpinan sampean. Iya. Arane siapa? Capane? Yakin? Kune? Iya. Ida. Ida, diwara Ayu Salamah. Salama. Salama. Iya. Jadi mari mau sih ditarik-tarik ning sampean lantaran apa? Karena TKD Salama pengen sabda guru lawan sira. Oh, karena TKD adine pemimpin sampean pengen sabda guru ning isun. Iya. Ning sampeane bloli. Ya bloli. Di sampean ku nglarang-larang si haknya sampean apa? Karena sing dituntut ilmu agama. Karena sing dituju ilmu agama. Kita harus duwe agama dewe. Oh, wis di agama dewe. Iya. Hari sampean karo kakangnya kiyen ki apa wajib apa? Ya wajib ngebakti lah. Wajib ngebakti. Iya. Wajib nurut. Wajib nurut. Kin sing dadi adine. Pada karone kini ki atasan sampean. Sampean coba ning larang-larang Ayu Salamah, waning larang-larang ning keniatannya Ayu Salamah. Hake sampean siapa? Berarti sampai dia bener. Bocah kau di notis kini sirah ya. Diapakan aja. Di notis. Di notis bocah kini Oh, sirah. di notis. Bener kan? Ya, ya. Ada notis si wong. Hipnotis. Ya isi notis ke kiri. Notis. Mana balik? Balik. Salama. Ayo balik. Mau paman. Beli gelem balik. Kulane melu ning rama guru Syekh Abdul Muqiyyi bae. Tadi bener. Iya. Melunik Abdul Mukti. Iya. Wayak putih podari lanangnya. Astagfirullahaladzim. Bangor sirah. Sampean ngulus pusaka. Berarti beli guyonan sampean. Tutu guyon. Laka guyon bakar kita mah. Pamrih karo jiwane isun. Ya. Kun sing dadi kumadiran. Pusaka isun. Pusaka apa kun? Ganjel lawang. Kudu ganjel lawang, ganjel ambe. Tengitaken pusaka ganjel lawang. Emang kesaktiane banget diagungaken ning sampean. Ada sembarangan. Bakal tidak penasaran. Yang tidak bakal renggut karo bocah kuat. Kokon dari santri sirah. Kudu lewat pusakanya kita sirah. Icip-icip dan panas pengen beru kayak apa kemampuan pusakamu. Moki. Hati-hati rama guru. Langkawong teguh langkawong alam. Jenus ketiban pusakanya sun. Niscaya. Kalau keserang tabong santi santabiya. Hanya bernama sintem. Santi. Santi. Iya. Awas rama guru. Hati-hati rama guru. Iya. Wis kayak konon baik. Bilok-bilok pusaka. Apa pusakanya apa bener saya mau dijaya? Singaran manusia urip ning alam dunya. Langka jabone. Wong sakti pasti bakal mati. Wong dijaya pasti bakal perlaya. Wong sakti kalaya kenang apes. Wong dijaya kalaya kenang kelalen. Ora usah ceramah sih. Bola ini semono aja nutugi amara nafsu. Lamun kehendake sing dadi pegustenmu Ayu Salamah
pengen nimba ilmu tentang ajaran agama Islam aja dihalang-halang. Balik selama. Mau paman batik. Ayo balik. Mau. Biar juara pertama. Lamun sampean bersikuku bakal maksa Ayu Salama sing lagi duwe keniatan. Sekian isun bakal ngupai peringatan karo sampean. Peringatan jalan apa dari sirah? Tok alusi sampean tok alusi tak sabari sampean tok alusi. Terpaksa nganggo cara kekerasan isun. Abdul Mukmin. Iya. Yen bener-bener saya malu sangat sakti mandraguna. Orang cuma berbicara, buktikan kesaktian sirah. Bismillahirrahmanirrahim. Hanya kepadamu ya Allah sun menyembah. Hanya kepadamu ya Allah sun jaluk pertolongan. Alif Ba Ta Sa Sin. Ujira Wis kabur jimega. Ayu Salamah. Bola Rama Guru. Tadi bener keniatanmu tekade wis bulat. Oke. Pengen nimba pangabisa maring isun ananing gua Saparwati ya gua Pamijahan. Oke. Lakat dorongan sing pihak sejen Niatnya kula dewek. niat saking atineng Ayu Salamah. Oke. Masya Allah Salamah yen kayang kono aja kesuwen teka ning Pamijahan gembul kalau santri-santri liyane teka mana bebarengan karo isun. Matur kesuwun Rama Ayo Guru. bebarengan. Matur kesuwun.